Wong sing ora kulino nganggo maskeran ya risi. Waduh, ongkep pambekan ya angel. Ya wong wedok wis ora mungkin kok risi perkara nganggo masker. Lah ten apa? Kulino kok kulino maskeran. Iya ta, lambe Sik diurus iki. Sak bulan pisan iki mesti maskeran. Ya ning senes lambe nginggil ta. Eh, apa wis mudeng? Lha kanca jenengan kok Mas. Lu Mas aku. Apa ki jenengan to, Mbah? Diutus piye? Lho, kali Gusti Allah kan pandemi iki wong kan mesti keserakat susah uripe. Lah jenengan diparingi panjang yuswa kan kudune menghibur ngaten iki. Kon ngibur? Nggih to. Lah wong aku dhewe cate-cate. Kene ya susah kok pengen menghibur dagelan kene pan. Aku pengen roh ki pupuk live to. Nah. Juve live, popo ki Pak Utis live. Ya. Dwi Kurniawati live. PWKS Jabodetabek lah. Astabrata Media lem. Iki dagelan sing delok bengi iki pengen roh aku. Nek dino iki nek dagelan raine iso mesem lu tak fotone. Maksudnya kan ngene iki wayangan iki Mas Rudigareng nyusul. Terus pamane wingi Mas Kangko delang-delang yo nyusul. Kita kan ngetoke kekompakan dan kerukunan. Iki nyusul persatuan dan kesatuan. Iya betul nyusul wene iki ora karena aku sayang karo sampean. Loh, lha perkara ne? Karena yo golek ceperan iki yo bae. Golek Pak Eko. Golek aku iki nyusul lek kleru. Kok iso kleru? Nek grombol-grombol tak kita nek wong nanggap popo-popo aku arep melok. Lah terus wong Daud. Lah aduh wong kembange mandek kaya wong ayu. Kembang ya sik apik. Oh nggih no. Luar biasa. Ngene karo kanca-kanca kok didungakke WA-ne kleru-kleru wayahe mari tibake malah. Lah arep ngetik mari kleru mati. Lah sing ini pandemi gitu, aku juarang petuk wong loro gitu. Tenan ya. Ini ora apa-apa. Wah, ini bakul golek bakul kopi nek matuk. Matuk piye? Nek bakule ora patek anake sing dodol gitu. Wah. Sing guri? Heeh, lek kuwi mplah-mplah koyo duduh gule ngono. Wih, Daniel nek muwentur. Ngomong kamu lah. Ngeresake teh napa kopi. Ini iki disebul wae mabur iki. Ditipasi ngono tak wis turu kan. Aku ya kaya adate kopi, Kakang Dawa wedang jahe. Karo disetelke rengeng-rengeng ngono lho yu. Karo ben penak. Mereka arep nonton yang kono ya penontonnya kebak ora iso melbu. Ini ki ngombe wedang jahe karo ini ki rengeng-rengeng penak banget. Terus aku style kena apa? Aku ini rauler kambangnya ora. Jadi ya ini ki ngombe wedang jahe ya toh. Karung rungok ke uler kambang. Wah. Udan-udan nyetel radio. Wah ngombe wedang jahe samper bledek bosok. Ora clometan kowe. Wis tak tunggu kana ya. Nggih, ngesaken dawuh. Ayo, kowe iki aja nggodani anake bakule kowe iki. Wah, jan. Jenengmu sapa? Denko. Oh. Iki. Lek suwi ning anjuk tak enteni kana. Nggih, nggih. Monggo ditenggo mang di sekecake mawon.
niku gorengan-gorengan sak wontene dipun rahapi. Heeh. Gawekno anu to, apa ki kopi karo cawisno anu ular kambang dinggo rengeng-rengeng sapa sing padha rawuh nggo tumbas kuwi. Heeh. Ndang kene. Iya, Mak. Ngestokake dawuh tak gaweke kopine arep tak setelke ular kambange. Heeh. Buka semoro, ngusik tau kang rombar kok ya, pijet lagi ular kambangnya rombar. Oh, aku pengen tang woyo-woyo, ngusik tau. Ya, tampang deh sih, ayo. Sik ya nak, iya ya ngiya. Apa-apa iki ora nggo leren ya. Ngongso iya. Heeh. Iki peksa awake dhewe sing metu ora masalah, ora masalah. Sing penting iki ngaturake apa sing dadi wigatine kajat utawa acara ana ing bengi iki. Oh ngono, Mak. Iya. Sepisan ora lali ngunjukake rasa syukur kunjuk marang Gusti Kang Murbing Dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa, Yang Widiwasa. Haah. Sababe ya sabab saka panjenengane awake dhewe ya ta isih diparingi kenikmatan wujude kesehatan lahir uga kesehatan batin ngono, Mak. Ya.
Iki acarane apa? Iki acarane ya kuwi gebyar wayang kulit virtual. Oh ngono. Heeh, dengan tema luru berkah lumantar budaya. Luru berkah lumantar budaya. Heeh. Iya. Kamangka awake dhewe ya ngrumangsani no. Iya, piye, Mak? Wayangan seni tradisional virtual ana ing era pandemi iki sangat sulit tetapi masih ada sponsorship yang masih memperdulikan seniman no. Oh ngono mak mula awake dhewe sak rombongan ora lali ya wis sak pantese ngucapake panuwun terima kasih yang sangat banyak. Iya, konjuk marang Bapak Haji Eko Mugiono ingkang sak mangke sampun dipun anggap bapakipun para seniman sak Indonesia. Oh ngono ingkang sampun ngayomi para seniman. Oh ngono ya maaf mula awake dhewe sak kanca isone apa to nduk, isone iki mung ndongake ya ta awake dhewe wis pinercaya gelar kelir gantung gong lumantar gebyar wayang kulit virtual kang diadani bengi iki. Mula sawajibe awake dhewe ndongake marang Pak Eko Mugiono. Iya, sak gotra sak keluarga muga-muga tansah ginanjar keselamatan kathah rejeki pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Amin ya robbal alamin. Iki janjane acarane apa wae? Oh, acarane ya ta, iki tak sebutke siji mboko siji. Heeh. Yang pertama yaitu hari ulang tahun yang ke-10 PT Sejahtera Damai Berkarisma PT SDB. Angka loro ya kuwi hari ulang tahun yang kedua Sekutu Jaba BK Cikarang lan uga grand opening Gildak Street Boba Jaba BK Cikarang. Wow ngono. Lan kerjasama kelawan Pepadi Pusat. Oh pagelaran bengi iki. Lan bengi iki awake dhewe ngaturke panuwun mergo di jadwal bengi iki awake dhewe sak kanca Astabrata pinercaya ketiban sampur ya kuwi ana ing wayang kulit virtual bengi iki. Bener nok, bener ngaturake panuwun kang tanpa upami. Nggih klungsu meludu. Oh ngono maaf. Pimpinane PT Sejahtera Damai Berkarisma sapa? Ora liya ya kuwi pepundene awake dhewe Bapak Haji Eko Mugiono. Oh ngono. Bidange apa? Bidange ya kuwi pendidikan dan pelatihan satuan pengamanan Diklat Satpam. Oh ngono. Jadi satpam ki ya ana ilmune nah. Oh ngono. Lan kang kaping pindho dalam bidang pengelolaan satuan pengamanan. Oh ngono. Iya ngestokake dawuhmu. Sak banjure ya kuwi Sekutu Jaba BK. Oh, Sekutu Jaba BK. Iki dipandegani karo Ibu Tatika. Ibu Tatika iki ya keng garwane Pak Haji Eko Mugiono dhewe no. Oh, ngono. Sekutu Jaba BK. Bidange setunggal perlindungan cat mobil dan motor. Oh ngono. Angka loro bidangnya ya kuwi proteksi cat. Oh proteksi cat. Angka telu kuting. Ini mesti dok kanca-kanca Astabrata ora mudeng kuting ya apa. Lah iya. Nek mulane iki sinau basa Inggris. Lah iya.
Terus ki angka telu ki grand opening Gildak Street Bubaja Babeka. Heeh. Sing mapan ana ing Cikarang kono. Heeh. Iki uga dipandhegani karo Ibu Tatika. Oh, ngono garwane Pak Haji Komugiono. Heeh. Iki apa? Iki resto makanan dan minuman Jepang dan Korea. Wah. Jadi nek perlu makanan dan minuman ala Korea atau Jepang ora usah dadak leren mrono, ora usah dadak rono. Ono ning Gildak Street Bubaja Babeka iki no. Wah iya. Iya ya Mak iya. Heeh. Bengi iki butuhe seneng-seneng, butuhe bersyukur. Iya, heeh, yen ana kurange ya ngaturake apa ya, ya wis iki mung klungsu-klungsu meludu sak bisane. Iya, heeh, timbang nonton kucing kerah. Lah iya. Awake dhewe bengi iki tanggal 4 iki bagiane awake dhewe. Heeh. Rendon acarane kuwi wayang gebyar, wayang virtual dengan tema luru berkah lumantar budaya ki diadani 10 bengi no 10 bengi. Heeh, wayang virtual iki heeh mulo hebat luar biasa. Ora bain-bain, ora bain-bain diratani. Oh, ngono. Heeh. Diwiwiti tanggal piro? Diwiwiti kepungkur tanggal 26 Februari. Kuwi wis kagelar ya kuwi Kisar Madi. Oh ngono ah. Sak banjure tanggal 27 ya kuwi Ki Bagong Darmono sarjana hukum Klaten. Ah. Terus 28 Februari ya kuwi Ki Anom Dwija Kangko SSN kelawan Ki Cahya Kuntadi SSN MSN. Oh ya ah. Dosene dhewe ah Ki Cahya Kuntadi, Pak Cahya Kuntadi ah. Terus sak banjure tanggal 1 Maret wingi ana Nyi Sri Harti Keni Asmoromati SSN MSN. Wah. Oh ngono digelar ana ngendi? Sragen ah. Tanggal 2 Ki Greng X1 Susanto SSN Kang uga mapan ana ing Sragen. Wah iya. Heeh. Tanggal 2 Maret, heeh. Nah, leren sewengi pindah ana ing Jawa Timur, laladan Jawa Timur, heeh. Tanggal 4 ya ki adewe sing ketiban sampur sak kru kanca Asto Broto. Oh, ngono, heeh. Mapan ana nganjuk kene, heeh. Sesuk ana ing Tulungagung Ki Eko Kondo Presdianto lan sesuai meneh Ki Rudi Gareng. Oh, tanggal 6. Lan sing pungkasan yo ki durung ditentokke tanggale Ki Wahyu Darmo kang mapan ana ing Jakarta. Wah, iya luar biasa. Heeh. Dadi ora bain-bain disembadani tenan kok. Ya. Yeah. Ayo sak durunge ngaturke lagu-lagu karo ngaturi Pak Haji Komugiono karo Abah Kirun Kang iki mau rawuh. Heeh. Iki lagu wajibe diunekke sik. Lagu wajibe ya ana. Heeh. Dibaleni ya kuwi lantaran SDB. Marse SDB. Heeh. Ya kuwi karyane Pak Sri Eko Widodo. Ngono, Nduk. Heeh. Ayo. Para wira pradonga do disiapake. Heeh. Lagu wajib mbengi berkumandang ana ing virtual, berkumandang ana ing channel-channel YouTube Marse SDB tetep berkibar. Oh iya, heeh. Muga-muga ya usahane Pak Haji Komugiono SDB tambah sukses, tambah maju untuk kedepannya. Amin ya rabbal alamin. Ayo dikumandangke. Ayo SDP, monggo dados buka saka tenor ya.
biasa. Ah. Moga-moga sing dipuji Pak Haji Eko Mugiono kasembadan, Nduk. Ya amin amin ya rabbal alamin. Ah. Iki karben Bapak Haji Eko Mugiono abahe kirun lawan Pak Rudi Gareng pepunden dalang saka Blitar supaya ngancane awake dhewe. Ana ing pepanggonan supaya luwih gayeng no. Oh ngono. Ah wis tak butuhe seneng-seneng pokoke bengi iki. Ya. Monggo. Nah, abah kirun Pak Haji Komugiono ale Pak Rudi Gareng. Monggo minggah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Assalamualaikum Abah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Barokah hari ke-6, Bah. Hari ke-6. Tetap jatuh semangat. Di kota angin nganjuk. Kota angin nganjuk. Tapi wong nganjuk ora tau masuk angin. Mboten ate sehat-sehat, Bah. Sehat kabeh. Amin. Kota angin ning ora tau masuk angin. Nggih. Alhamdulillah petuk dulur kene. Ya nek Mas Rudi Gareng, nek Pak Haji Eko Mugiono. Nggih. Kula nek nganjuk niku nostalgia mulih kampus. Ngoten, Mbah. Ya Mas Rudi. Mulih kampus. Maksudnya kuliahku kan ning kiwa tengene ngluyu. Ku daerah munggah Prambon, Prambon. Daerah Peserut, terus Brebeg, Wilangan, pokoke mubeng. Termasuk kampus Guyangan betul? Ah, Guyangan barang sebelah ya, sebelah. Ini ya kampus. Aku sebelah. Pak iso Pak Rudi Gareng apalane Guyangan lho ora. Lah kula ya karo abah iki mbiyen sing kampunge kaya Begadung, Rejoso. Terus kono Jatikalen. Waduh, terus sampe pokoke ini kok diwastani kampus napa, Bah? Lah ludruk bosok ini daerah Nganjuk. Wanu. Perjuangan kuliahe perjuangan karo Pak Kolik Pak Bakrak ngludruk wargi mubeng ning daerah Nganjuk berarti gurune alam maksudnya gurune ya ya enek sing payu ya enek sing boso nek rendeng ngene iki ya mangan radio mangan TV dadi sewengi artis pinter nih sing terjual ora payu kok ya mangan radio ngedol radio ngedol TV pripun iki Mbah komentaripun dalu menika luar biasa. Bener sampean wau lho. Pripun? Kangen wong delok tontonan. Nggih, no. Wong sak ngalam dunyane kangen pengen delok wayang kulit lan tontonan liyane. Nah, nggih. Kaya udin bledos. Mula ora moncrot sing penting nggih. Mula bengi iki raketang piye padha rawuh kabeh. Nggih. Secara virtual, secara protokol kesehatan. Nggih. Bodo nganggo masker kabeh. Masker sak niku runo-runo lho, Bah.
pas krepak iki model brenges. Mboten nggih asli, asli. Cukule asli. Mboten ngawur. Mboten wak tak kira masker gambar brenges bae asli. Engko dadal dijabot ngono mesti. Kak, gae sing nyaronke warnane ireng. Oranye terus abang. Nek masker sing gender iki warnane ireng. Kok saged kulite mas. Wah. Iso. Lagi malah ora nyantolke malah nek langsung. Wong sing ora kulino nganggo maskeran ya risi. Waduh, ongkep. Ongkep pambekan ya angel. Nek wong wedok wis ora mungkin kok risi perkara nganggo masker. Lah ten apa? Kulino kok kulino maskeran. Iya ta lambe Sik diurus iki. Sak bulan pisan iki mesti gak. Maskeran. Ya ning senes lambe nginggil ta. Eh, apa wis mudeng? Lah lho kanca jenengan kok Mas. Lu Mas aku. Aku eta-eta ora mudeng kok dalange mudeng lha luwih ngerutus malah kaya. Kaya gurune kana. Monggo Pak Eko. Nggih. Badhe dawuh napa? Nggih, katuran paring dawuh, Pak. Nggih, luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Dalang. Nggih. Nyuwun pangapunten niki bahasane gaduh-gaduh mawon nggih. Wah, nggih, tidak apa-apa. Wah, yang terenak malah. Nggih, terima kasih kepada penggemar wayang kulit yang disaksikan secara virtual. Nggih. Terima kasih yang sudah menyengkuyung kegiatan acara ulang tahun Gebiar Wayang Kulit Virtual dalam rangka ulang tahun PT Sejahtera Damai Berkarisma yang ke-10. Yang kedua, hari ulang tahun Sekutu Jawa Bika Cikarang yang kedua, serta acara yang ketiga nggih menika Grand Opening Gildak Street Boba Jawa Bika Cikarang. Kegiatan niki disengkuyung bekerja sama dengan Pepadi Pusat nggih menika Bapak Haji Gondang Sutrisno. Nggih. Kula nyuwun pangestunipun mugi-mugi kegiatan ini dari awal sampai akhir bisa lancar Pak Dalang. Nggih, amin. Kegiatan ini dimulai pada tanggal 26 nggih, 26 nanti sampai Dalang yang ke-10 nanti ya. Ada di Jakarta. Okay. Mudah-mudahan kegiatan ini bisa berlangsung lancar. Amin. Sebelumnya waktu bulan Oktober dan November, okay, tanggal 17, 18 dan itu pagelaran Gebiar SDB yang pertama. Waktu itu nanggap dalang 9 dalang. Sekarang ini termasuk dalang-dalang senior, Pak Mantap, okay, Pak Purbo, serta okay, almarhum Pak Sinal Nugroho. Jadi waktu itu ada program untuk daerah Solo, Jogja. Nah, sekarang ini untuk Gebiar SDB wayang kulit yang kedua ini kemarin dimulai dari Solo, terus Klaten, Karanganyar, Sragen, sekarang pindah ke Jawa Timur. Okay. Nganjuk, besok Tulungagung, terus Mangrudigareng, Blitar, selanjutnya penutupnya di Jakarta. Ya saya berharap mudah-mudahan dengan pagelaran SDB ini bisa menghibur masyarakat dan para pelaku seniman khususnya wayang kulit dan para degelan nggih, Pak. Siap. Bisa tetap semangat dan bisa uri-uri budaya Jawa tetap berlangsung gitu Mas Dalang. Amin, amin ya rabbal alamin. Dagelane ya gonta-ganti. Oh ngoten. Ya ana joklitik, joklutuk. Dagelan Semarang, gareng Semarang, gareng Tralala, Uncek, pokoknya kabeh diratani. Diratani titik-titik dom titik okeh dom napa ngoten iki. Ya nek akeh ya dindum sithik. Mas aku malah mancing kok mancing pelawak gitu malah anu. Saya sing aku ki gumun iki Mas Eko Budiono ki, Mas Haji ki. Mas Eko Budiono. Budiono ki reuni. Oh ki cedak to. Wong daleme gondang ngono. Oh gondang. Gondang ngono. Waduh gondang ngono ya
ngluyu ngluyur Jasarana wis ayak arah ngriku wis masuk Jonegoro. Bojonegoro atase Candesa dadi orang hebat ki luar biasa wis ke. Terus kok kira-kira ning Bojonegoro ya bolak-balik mangan kucur ya karo roti iwak ayo pakai usung-usung kayu kaya biyak karo tape ning bapake ya rawuh nggih Kang Rama Pak Parto Rebu rawuh Budam Sri juga rawuh istrinya Mbak Butatika juga Butatika nggih nderek iki lumayan lho iki ning sanggar Astabroto Astabroto ning daleme Pak Borok iki Pak sapa isih Pak Barok kok Barok apa Borok ta Pak Barok nggih Pak Borok Boroke pun ilang ta heeh Pak sinten bapake pancen Pak Barok oh Pak Barok Pak Barok Barok nggih kleru aku Pak Borok nggih Pak ya ben aku petuk Pak Barok kok kukur-kukur ae ngono lha iya mesti ilang kukur-kukur kene ta nggih kuwi sungkan karo dalange lho sungkan Mbah mergo duweke wis ditekne kono kengku bagian pora aku. Wow, wonten Pak Eko Mugiono semua beres. Oh, kok Pak Eko wis lunas lah karek mikir aku piye lah ngomong karo Akbar iki. Sakniki Pak Rudi Gareng niku ora ketang komentare to, Pak. Lho komentar sudah luar biasa. Lho dalang sik muda terus lho ampun komentar teng kula, komentar teng Pak Eko Mugiono. Oh, Pak Eko Mugiono. Lah bendino nggih Pak, kula wis kerep PC karep Pak Eko. Oh, jadi PC niku video call. Lah. Nah. Sopo to sing ngomong dudu video call kan. Nah, apa ngene SPC? SPC kan. Sego pecel kuwi pengene. Lah iki terus Arjo Badok niku manian, niku male mam niku lho. Nek VC iki ra gak iso salah tampa. Nggih. Tangga kuwi pripun? WA to. Le aku dongakno iki greges. Arek ketik mari kleru. Ya muga-muga ndang mati. Lah iya kowe. Lah ngetik kleru. Ndang mari kleru te ndang mati. Saya ini jadi geger. Basa saiki ini kan tipe-tipe tulisane. Dadi mboten apik niku jan. Yang jelas komentarnya untuk anu Bah, untuk Pak Eko menika sosok yang luar biasa. Simbole wayang Broto Seno niku betul, ngoten. Berani karena benar kan ngoten. Terus apa ya tresno dumateng ora mung kanca-kanca seni termasuk kabudayan bukan hanya wayang. Ternyata pelawak-pelawak senior juga di semua tim Bali. Untungnya yang seniornya yang dijujuk Abah Kirun. Nah, jadi Abah Kirun juga mencintai ya apa mencintai yang lain-lainnya. Jadi tetap digasak nih kaya Mas Gareng Semarang dek ini di Bali. Iya, karo Mas Gareng anu. Semarang. Lah, niku liane apa? Tapi kan lo Mas Rudi Gareng, Ribon. Pak Eko Mugiono itu paling tresno kali Abah Kirun. Lah bedino dijak lho. Lho, lho luar biasa. Bedino dijak. Aku ki dijak ora tetep moro. Oh, tetep. Prinsipe Abah Kirun ki nek musim pandemi ini nerang ngeyel sing digaglak opo. Ora teko bre yo bosok yo, Bang. Prinsip didisekne ngeyel ya, Bang. Ya iya. Di samping podo Jawa Timur, kebetulan tonggo. Kebetulan aku nek enek piantun koyo Mas Kondang. Pak Eko Mugiono ngene iki trenyuh. Nggih, nggih. Tur aku ki saiki hukume wajib nekani ning wayang kulit. Kebetulan duduk di Dewan Penasehat Pepadi Pusat. Wah, alhamdulillah. Karo Mas Mantep wis suwe kepengurusan Mas Kondang aku ning kono. Mula ngene iki kena tanggo alasan. Aku ki Dewan Penasehat Pepadi Pusat kudu teko. Jadi yo mung ngangen-ngangen duwite kene. Lah. Dadi kekudung tanggung jawab. Nah, kekudung tanggung jawab ning yo bermotivasi padha kula ya nggih kula rene iki menawa ya golek ceperan to Pak iya ya ha gumakno anakku tak jak kabeh ayo lenggo Pak Eko mriki wong ora tegan mriki iya iya lah iki aku nek arani apa Pak Eko Mugiono napa Pak Eko ATM lho kok Pak Eko ATM lho lah nek mlaku gesekan saiki dhuwit tok wah ha delok gesek yoga kuwi lah enake nomor ra tembus tok kuwi cangkir wis cangkir piro ya cuy aku papat pitu ya aku nek gesek kok dhewe kira-kira penabung nganjuk karo Blitar apa ya padha to Mas Rudi Gareng dalem penabung Blitar karo nganjuk ne apa ya padha ngene katene oh kalau untuk Blitar alhamdulillah karo nganjuk ada perbedaan oh alhamdulillah mesti ada kecukupan mesti nek nganjuk kan corane rada setengah piye ya pawone bingung lek ra ngebul to nggih nek Blitar mesti kecukupan Blitar ki nggih nggih sing
dibul niku lho ora enek yo an. Dadi luwih ngenes jalan. Luwih ngenes. Ora ngono awakku ora lemu kaya Pak Eko lha iki lho. Aku ndelok sinden dandan ki mau ya wis guyu. Piye to pripun, Mbah? Piye-piye kuwi? Oh, sinden kena corona iki mayare ngono kuwi ya. Dulu lho, kok kena corona? Lipene mepet terus dicukili. Anu ora iso tuku asipat tali seru karek sakmene iki ngene iki walanggek ko denko kok kebangetan aku ngono dadi sakmene iso tuku lipat iki denko kae to ya wis keterak pandemi langsung bembeng kabeh nek ketemu dalange Akbar dalem cik nom ganteng nggih wah hebat petuk Mas Suri digaring ciri kase gecule wayangane sabetan petuk Pak Eko ketemu Pak Eko Pak Eko Jakarta Pak Eko Mugiono SDB bareng wong anjuk petuk aku terus gak tak sauri iki gak aku gak wangsulan ki ndarek sombong ra gawe sombong nek wangsulan ki ora penak lho kuwi ki ngrunke to yo kok bagi kolik wis mati kok iki jek ngono kae. Aku ya itu pancen pelawak legendaris dulu, Bang. Jenengan ojo kleru tombo. Dadi untuk Mas Bagio Suwargi, Mas Kolik, panjenengan termasuk tokoh legendaris pelawak luar biasa. Saiki rak modele lah. Rakyat. Nggih, live. Digi channel Kangko, Mas Kangko Cahyo aku gareng live menyapa penggemar. Sing tekok lho. Piye lek tekan jenengan? Tak kira nijik ta ngono kan. Ngono ki rasane nelongso bakiku matamu kuwi ya. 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 Kan lepok komene kirun biyen ki ijik ta mayare. Mayare kudune bersyukur lho Bang jan diparingi umur panjang. Heeh. Wis ditumake. Diutus karo Gusti menghibur di masa pandemi to Mas Rudi Gare. Nggih, tanpa bakiku. Jenengan to, Mbah? Diutus piye? Lho, kalih Gusti Allah kan pandemi ini wong kan mesti keserakat susah uripe. Dan jenengan diparingi panjang yuswa kan kudune menghibur ngaten iki. Kon hibur? Nggih to. Lah wong aku dhewe cate-cate. Kene ya susah kok pun menghibur dagelan kene pan. Aku pengen roh ki pupung live to. Nah. Juve live, popo ki Pak Utis live. Ya. Dwi Kurniawati lem. PWKS Jabodetabek lah. Astabrata Media lem. Iki dagelan sing delok bengi iki pengen roh aku. Nek dino iki nek dagelan raine iso mesem lu tak fotone. Gah aku. Tapi niku Abah Kirun niku punya satu kelebihan Pak Eko kalih Pak Rudi Gareng. Aku gak lebih kok kencing manis ya wis gak iso lebih. Mboten ngaten. Bendino Mas Rudi Gareng niku wayang gecul. Niku ketoke memelas ngaten lah tapi niku Pak Abah Kirun niku tanggapan bendino lho. Ngoki lho. Bendino niku sasa bendino. Ora yo tanggapan, ora yo entuk pemasukan. Heeh, oh, Bah. Oh. Mlano ditum karo anak-anak. Kowe nek enek wong lip iso pemasukan iki ndelok tak fotone. Lho ngoki ngaten niku. Ngoki iki terus sing nanggap sapa wong kuwi nyangkem dhewe kok. Iki lho, kengko mulai bulan iki disponsori SDB. Oh, lek enten laptope ngaten niku? Laptop apa engke tak templeki HP ngene. Lah jane mek casing tok kaya laptop bekas lho jane. Ah, sapa sing iso main ke letong? Laptop letong. Pak Eko dawuh mlebu. Pak Eko dawuh napa mlebu. Pak Eko semangat buat kanca-kanca seni. Nggih, jadi luar biasa. Terima kasih untuk Sanggar Astabrata Mas Dalang dan keluarga. Saya minta bantuan untuk kebiar ini. Acara ini bisa terselenggara berkat kerjasama Pepadi Pusat, Pak Haji Gondang Sutrisno, Mas Dalang Brimob, DG Channel, Abah Kirun, dan rekan-rekan seniman semuanya. Jadi saya hanya berpesan tetap semangat. Amin. Para pelaku seniman itu. Amin. Saja. Gih. Dari saya Mas Dalang. Gih. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ayo disepati Kak. Sebudi Pak Eko. Aja sik. Nek mok gak melingku mudun lali. Oh, ngono lho. Alhamdulillah. Hidup rata. Denko mripate langsung suwi ratu ku wedak. Nggih, monggo nderek duduk. Nggih, nggih, mentaraman tok dak pak. Koyo, koyo.
Iki kan nek abai kan komedian, jadi kulino yeah. menghibur. Mm-hmm. Ya, terus aku kan yo kulino dalang, okay. karena malam ini enggak dalang, berarti aku nderek rono ya. Duh, ya ampun oke. Okay. Terus Mas Rudi. Nopo ba? Ayo nggae grup dhewe. Lucu loh kira-kira lucu iki. Karena enek percil, enek kuntet, enek engki, enek yudo, enek TB, enek joklitik, joklutuk, apa ide jomenteret ya. Berarti sehat loh, jomasur, rodok anu, rodok jomasur, rodok ngetren. Tapi Mas Akbar, nggih pripun-pripun? Luar biasa. Aku lingak-linguk ke sore pengrawite. Nom-nom, Pak, anu, Pak. Sing tuwek ya sing gender tok. Ini caranya damel patokan. Wah, ini patokan. Ini patokan. Danyangane caranya. Danyangane iki. Terus masalah anggaran berarti. Si ngomong, yo dewi surah roh duit. Ora butuh. Iki seket toko selawe ini. Wis kono-kono, wis kendur, wis pokoknya. Tapi ngaten iki pagelaran 10 hari ngaten iki ugi anu lho, ngetoke kekompakan kerukunane dalang. Kalau tidak saling bersaing ngaten iki. Jane yo ora saling bersaing ora. Unda. Okay. Ya ini bah di tengah bah jadi kayak Akbar ki dengan masa pandemi ya kita nggak ada bersaing kita kompak lar bersaing di podo sepi ini lah itu podo podo rapayu nih ki mesti podo kurang masih itu bersaing gondi coba jajali no nah ini sing diarani bersaing gondi jajal lo lah lah maksudnya kan ini ki wayangan ini ki Mas Rudi Gareng nyusul terus momen wingi Mas Kangko delang-delang yo nyusul kita kan ngetoke kekompakan dan kerukunan iki nyusul persatuan dan kesatuan iya betul nusul ini ki ora karena aku sayang karo sampean loh lah perkorone karena yo golek ceperan iki yo bae golek pae kok golek aku iki nusul lek kleru kok iso kleru nek grombol-grombol tangi tenek wong nanggap popo-popo aku arep melok lah terus wong Daud lah aduh wong grumbul-grumbul takir wong grumbul-grumbul nek wong anu iki tenan awake dhewe ngregengke Mas Akbar oh iya kudu direken biasane dagelane selindru bu biasane nah iki dolan anggarane 3,5 3,5 sik didum wong 3 ha iya biasane selindru karo ngecak kanca selindru ta ya ki awake dhewe melok ngengkel nek kene kan ngene kok sekarek ya mesti iki luwe tuwa ya mesti oke apa lho nek kok Mas Selindru niku kan murid abang kan wes apa suarane oh ABC plus wes suarane suarane pripun blero ya tak jenenge selindru mergo suara ini gak malu gamelan loh ngeten mbak audien loh se-entertain itu nek suaranya kurang berarti rupanya ganteng berarti apa? Selindru ini ganteng wongnya ya elek loh elek orang rupa ya suara wong jeteknya kursak meter kok ya tapi yang ku anu ngimbangi denko denko wis luar sementing sehat ya dok jangan rumah saku saki ini nganjuk deh oh no wis kok randerek ke Mas Entus ae sampean nyang opo? Lho, ngono iki ra. Mungkin karo derekne Mas Entus. Ngono iki padha karo mau lho. Lho, Pak Bagio wis meninggal. Apa kolek wis meninggal? Wis padha karo ngono kuwi. Ya gak nembang-nembang. Nggih, nembang sidene ditanjake napa abang badhe bawa-bawa. Sapa jenengan? Aku selimang dino wis 6 dino lho mau seorang sake blas to Mas Rudi. Aku pengen nembang ngono. Kupung suaraku api. Nah. Nah. Wah, aku wis pirang-pirang dino pengen nembang. Nggih. Okay. Iki mau lho, sore iki mau ora kena dimpet. Aku seneng pojokan ngono bawa. Wis nembang dhewe. Kok sepi aku. Kok nenek wong, kok nenek wong. Lah pancen virtual kudu sepi. Monggo niki abah kira napa Mas Rudi Gareng ngatur pisungsum pangipur. Kehormatan abahe mawon. Apa ide ini? Bumbung dipelok nih lah jari sak grup iya lah jari kami grup anyar tapi lah grupnya kudu dijeneng nih rodok sangat lho bang ben rodok oke wong ben viral ben viral grupnya kok medeni jenengnya nah iso rubah jenengnya loh jadi Rudi abah ngono ae jadi jenengnya rubah jadi perlu apa-apa harus nyakoti apa-apa ngono ae rubah oh kaya rubah nah rubah no kurang sangar sing sangar apa? Kurang sangar loh sangar loh kuwi rubah kuwi anggenmu apa-apa doyan loh kuwi ben viral iki softtek grup weh wis cepet ya kami mau proyek tunggal masker wis mesti macek kono grup rasane ketok bang sampean kok teko kono kok sik ngatasi
kok ngrembug kuwi apa sik ngatas sih? Aku petuk. Kok ngene iki lega aku muni ngene iki. Petuk wong ngene iki wis akeh. Abah iki kencing manis wis widak siji umure apa cek ngatasi. Heh. Ngremehne, Bah. Heh, ngono. Ayo, Le. Nendi? Tarung apa piye? Ning ning 5 taun kepungkur wingenane, ora saiki. Lah, wingenane ngentek-enteki lho kaya. Oh, saiki. Sing penting sehat, Bah. Sing penting sehat. Sehat piye ngene? Dengi mbahmu edok nang omah ngregetne. Lagi lah, pripun, Bah? Lho, crito ngene iki lho sing tak enteni iki. Pitik babon, babon mlayu wae, kok-kok diuber jago. Kok-kok-kok luntas ngarepan. Kok ngono iki. Pitik jagone nyucuk babone makrep luntas wok. Jam 4 sore aku nang arep lek mbahmu edok muni. Ayo ngono kae. Terus mbahmu edok ya takon mlayu ayu. Ha terus. Mlayu aku uber kong nguri. Kelimpruk. Neng luntas-luntas yo an. Heeh, padha mudare semaput. Berarti ora enek suarane kuwok ngono ora enek. Iki Akbar ke bendera tek ndek pengalaman. Aku sih polos lho, Bah, ngoten iki. Tanggal 10 Januari kira ulang tahun pernikahan. Oh itu, tanggal 10 iku. Sum pandemi. Iya. 10 Januari iki. Aku meh rono, Bah, kae karo percil barang iku. Aku ora nang omah percil rasane ini. Mbahmu edok ngejak nostalgia. Jawi laku. Honeymoon. Ayo pupung putune rene. Ha. Nah, terus? Ayo nang hotel. Yeah. Tak nek hotel iki sing rego 250. Lah, aku nang jeding mbahmu edok gletak tak kemuli. Terus? Lah kok enek Satgas Covid kuwi. Oh, obraan, obra. Obraan Satgas Covid. Ayo. Selingkuh. Maksiat. Terus? Kamarku digedol duar. Ada apa, Pak? Selingkuh ya? Bawa cewek. Iki bojoku Mbak Edok. Mana surat nikah? Loh. Nah, terus picek ora. Karo bojone ning hotel kon nggo surat nikah picek ora. Aku ya greget tenan. Niki bojoku lho, selingkuh buktine wong wedok. Mbak Edok nah. Tak buka ngene iki kemule. Nyah badok kena kowe doyan selingkuh ya golek sing ayu terus karek bengkong nyah nek kowe doyan panganan aku terus satpol pp ne kono diteruske wis kono diteruske oke iki nang hotel ya karek tengok-tengok putuku isuk mau ya kok biasane nek adus tak njaluk kon ngedusi aku kon ngedusi kelas loro SD pokoknya nek gak karo aku ora jam 09.00 isuk mung kok sembletak nang omah le jam sekolahane mlebu lah kowe yaene wis mulih aku mulih sik Mbah tunggu tak nang lengga ya kok sedel kelas ne guru papati metu kok jopo bil gurumu rene kan papat kowe ndelok Mbah memang tak omongne mati. Kuwi alasane ya apik kuwi. Tunggale WA kuwi mau ya. Wah, mulai isu jenenge aku Mas. Ayo selingi nembang. Iki gagelan-gagelan ya gak enak. Enggak. Pelok barang, Dik. Pelok barangku ben diterusne. Pelok barang. Putu-putu wedok. Niki pelok barang, Bah. Heeh. Mboten selindro, mboten selindro. Gak selindro wis gak iso nembang. Oh, selindro sak dijak niki, dijak. Ah, ning yo alhamdulillah Bapak Akbar ki ngebel aku. Bah, nyuwun palilah, nyuwun izin. Aku lo ngambil dagelane selindro. Aku yo monggo nek badhe diangkut, badhe mayang ten pundi kok nyilih gamelan selindro aku. Lho. Ha terus mayare dagelan. Aku lali nek cakwi tak jenakne selindro. Mboten sak peloke sisan aku. Kuwi rumasane gamelan to jenengan kuwi salah tafsir. Pak Akbar. Aku diwehi job tau nang nggone gedung wanita. Nggih. Alhamdulillah. Kare atik larang nek kae. Gedung wanita. Sak pinten, Pak De? Wah, masker ya ampun. Benar. Apa pakai masker? Masker Pak Is. Ayam cemeng mubalnya putih. Simbok nganten. Mandek ko sedelo. Iki cengkok apa Bah niki jenenge? Malangan. Malangan. Delima putih kembange. Mandek kaya wong ayu.
ya si apik. Oh nggih no. Luar biasa. Ngene karo kanca-kanca kok didungakke WA-ne kleru-kleru, wayahe mari tibake malah. Lah arep ngetik mari kleru mati. Lah sing aku ya ngomong kono aku, le wis madang, le jawab ya kleru. Pin ngene karepe karepe pun yo kleru i pin ping. Lah kuwi dicantom Mas aku cantom tak niki ngono kuwi Bang. Teko teman gawe cuwane ati. Godong gedang kumlawer neng jogan kapan boyo rawo luar biasa ki legendaris tenan apa-apa iso eh tenan kok tekno pandemi bawa iso awak iso aku ki nyatuti bayare yoga iso ale pandemi sing dicatut apa kok kleru bayarane dhewe dicatut iki canggonku mangan gaber-gaber kabeh lho nyang apa ki Pak ya percil rono mangan yo ora rasane koyo ngene hengki otek lemah tok lek kuntet keserten bene bene lemah keseretan kok lemah lah terus pokoknya ini duit lemah nah sakit oh. Iki ora mung banyol lah ya bener iki setu tuh Pak tenang Maret April belak gek setahun gek sik necah nang omah iki cah piro e ya Bojonegoro tak uncit nih terus akhirnya lemah entek ora tak dol sak nggon Bojonegoro mulo nek nang nggon kumangan rasane sego rasa lemah mergo kuwi dhuwit lemah. Oh. Gak aku lek ngomongne lemah kuwi ada lemah pirang-pirang gen kaya ngono, Bang. Ora apa-apa kok. Nek rame tuku neh. Aku ya ngono. Edan apa piye pandemi kok kon susah. Susah ya anjlok imune. Harus semangat. Semangat. Ora duwe dhuwit ada lemah. Kok nek rame tuku neh. Aku delalah ya sepi. Aduh rame ini ya ben pandemi ilang dulu to kaya nek nggo yo bacutne sik. Nggih, monggo. Hidangan singa mirudo tampar alit kinaryo cancange sapi. Aku arep nembang neko-neko saiki bingung. Lah napa, Mbak? Kenek kopi rek. Wah, domongi kok. Lho jane saploke YouTube mlaku yo ngerti kopi rek. Lho lho, piye to? Dagelan milenial kok. Wah, tuwek wonge, tapi aja ngantek gaptek. Milenial awake dhewe. Waduh. Eh, ban iki kula selani nggih, Mbah. Wonten ingkang WhatsApp. Wah. WhatsApp. Assalamualaikum Mas Dalang Akbar Syahalam derek ngaturaken wilujeng ambal warsa kagem PT SDB kanthi atur mugi saya kuncara anjaying bawana Bapak Eko Mugiono dalasan Ibu Tatika. Pinaringan sehat panjang yuswa. Terima kasih supportipun untuk Su Channel. Oh. Pak Sarmadi. Wah. Oh, lah kok yo teko chatting bareng lho Sarmadi. Wah. Dek duwe kuwi. Duwe channel dhewe. Channel dhewe. Su Channel. Wah, iki lho Su iki lho. Kok dijenenge Su? Itu sapa Mbah sing jenenge? Jegok. Niku Pak Sarmadi wingi, wo teng Dayu Sragen hebat luar biasa. Tanglet abahe jenengan, Mas. Nglawak barang kabare. Ora. Lah napa? Arep mlebu gak iso. Lah dicek reaktif. Waduh. Akhirnya isuk ki rapat olahraga batal, rapat sekolah batal mergo reaktif. Sarmati ra iso mlebu lokasi reaktif kadung dek pegel. Aduh. Langsung swab. Swab antigen ternyata negatif. Sarmati sehat. Akhirnya dek klarifikasi. Loh, saya sehat ngono. Akhirnya syukuran dek. Syukuran terus kok sehat nanggap ayang angklung. Angklung wong amen ning dalan ya bayar 50.000 limang lagu tekonono wong isih urip kalo terus dek ini syukuran ning tawang mangu wo anu lah kok ning iki apa ten tumuteng mriki Mbah ora dek ini sanu kono poki syukuran berarti si syukuran Mas Sarmadi kuwi apa wong melok jajan Pak Eko Mugiono kok lah Sarmadi mau gablek duwe pokoke iki mesti ngakak ae wong delok karo digareng
ngapa? Dalang-dalang Solo kan wis dijajake ning Tang Mangu. Nggih. Dalang-dalang Jawa Timur kok yo. Kene ditutup mental engko. Jawa Timur ki aja ngantek dijajakne, izin Mas. Wah, oke. Yo kene wong mampu. Lah iya. Paling ora. Bener abae, entae yo, Mbah yo. Heeh, entae. Kene sampe entae. Aku ki ora perlu jajakne ora masalah. Terus. Sing penting entah ya ae apa. Jajan wis kulino. Baiko. Yo kudu to. Mangan itu kebersamaan. Iya. Men rukun to kok. Nggih, wau dalu teng Tang Mangu kok mboten direk Abah Kirun. Nendi jenengan? Aku repot. Repote apa wong pandemi kok repot to. Acarane kok aja sibuk-sibuk ngono to. Marai sampean ki ora tau ndelok kesibukanku lho. Sibuke apa? Remi. Aku nerane ndi-ndi 41 dol-dolan. Wow, sibuke kuwi. Ah, arek golek hiburan apa? Arek golek apa-apa ya ora kuat. Lah, sing penting pokok sehat terus Pak Eko didungake sukses oh Ibu SDP Security Service. Kula mau yo. Terima kasih Bu Tatika juga ikut hadir. Ikut hadir Bu Tatika. Dari Gudang juga hadir. Wes luar biasa. Iki nek wong ngajuk mesti ro. Pripun Pak? Kok kene iki ra iso dak ngajuk. Nggih. Wong Bojonegoro iki bahasane gak padha karo liyane. Piye kuwi? Piye kuwi, Pak? Bedane niku. Bedane opo? Wong padha wonge kok. Padha wonge ning dialek bahasa daerah iki. Oh, bahasanya beda. Seje desa mawa cara ngoten iki lho. Kono ki u dadi em. U dadi em. Bojomu bojonem. Bapakmu bapak em. Lawang, lawange tutupi, lawange ndang dilepi. Lho kok kaya sawah to dilepi. Kuwi, Bojonegoro. Lawange ndang dilepi. Kunci sogo. Sogo. Nek kunci sogo. Oh berarti sogo. Ah, kunci. Pi abahe ora mudeng ya kok sogo. Eh lagu anyar. Oh lagu sogo. Lho milenial. Mudeng ya ora tau. Kunci sogo. Lawange ndang dilepi di sogo. Mbok dine neng jero. Ha. Piye leh cah, mbok dine neng jero kok mau sogok kon jobo. Lho. Karepe iki kok mbok kunci kon jobo. Jupuk yo ngethil. Ngethil. Jumuk sitoke ngethil coke ndang go mire. Kok ora ra dijengkeri ra ro. Nah yo leh cah. Itu basa-basa Bojonegoro dhewe. Ciri khas Bojonegoro. Wis nganjuk aja kalah gawe basa dhewe. Luar biasa. Heeh. Nganjuk yo basane salepo. Campur. Heeh. Nggonmu nyatu. Tulung Agung ya, Guys. Tulung Agung nyatu lek. Nyatu ngono. Blitar ki rumah saku ya biasa. Biasa. Biasa loh, tidak ada yang aneh. Siji desa mawaca. Iya, betul. Nggih, go dilanjut di bawane. Timbang neraka pulo au. Kopirek iki. Nah iki rek ngene iki kan kopirek urung mampu. Ora enak. Urung ero iki apa iki? Apa meneh lagune iki mesti gak kena kopirek. Gundul gundul pacul-cul gemblelengan. Anyongge nyongge wakul-kul gemblelengan. Yo wakul ngepang sedone dadi saratan. Wakul ngepang sedone dadi salatan nane nane pipi lulu lulu lopi umanem pipi lulu lulu lopi lopi takut gundel gundel pacul cul nyonggi nyonggi wakul kul wakul krim yang segini dadi sarapan wakul krim yang segini dadi sarapan. Besok malam ketemu neng daleme Mas Eko. Mas Eko Presianto. Terus neng dalem sampean. Nggih, pokoke tetep sesuk neng kono nek gareng Samarang, terus neng gone sampean anak-anakku joklitik karo joklitik joklodo wis alhamdulillah. Lah tugasku nek sore iki yo MC ngono kuwi. Ha, yo MC yo aja kondur sore. Ora, aku nek delok aja. Kondur nganti paripurnane
pagelaran rak mboten terus jagong sik rodok suwi ngantek Padang. Padang. Nah, terus Padang terus mulih karo kanu kemulan sarung ini. Terus ada sing ngelokne syukur kalah dandu. Oke, oke, oke. Dilanjut. Terima kasih dilanjut karo Waranggono. Oke, okay. Siap, siap, siap. Terima kasih dilanjut Cak Bagus. Ayo. Desinta, Desinta. Mana? Sugeng dalu, Dik. Nggih, sugeng dalu, Mas Dalang. Nah, menika gebyar wayang virtual ingkang dipun adani kalian Pak Haji Eko Mugiono. Nggih, alhamdulillah. Menika di streaming wis kathah channel. Ya. Atur panglipur hiburan marang para netizen kang memantau monitor lumantar YouTube ya, Dik. Nggih. Nah, iki nembang kiano pamundut lumantar WA ya. Wilujeng dalu Om Akbar wadah derek ungan semoga sukses saking Pak Haryanto Tomang Lengkong Anjuk sembah nuwun ya. Nggih saka Lengkong ah. Iki ana pamundhut siji ke Gerajakan Banyuwangi, loro ana pamundhut ya kuwi lali janjine. Milih sing ndi? Lali janjine mawon nggih. Lali janjine ya. Nggih. Okay. Ah, ya wis, ayo. Langsung di langsung wae ya. Karben gumyak swasana ing bengi iki mecah sepining swasana ngono maah. Ayo lali janjine Dik Sinta Widya Palupi. Monggo, ya, dadas. Ayo. Yeah.
lagi di WA meneh. Wah, iki saka Mbah Narto Gemblung. Wah, blura. Inderek wungan, WA wae dhewe. Nggih, matur nuwun salam budaya. Wah, luar biasa ke sing monitor. Ayo lanjut ya Sinta. Jan-jan nek kowe wis diaturake ya kuwi lali janjine Dik Sinta Widya Palupi ya dibacotake diwaca meneh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula saking Mas Andika Yoga saking Tanjung Sari Mboyo Langu Tulungagung ya nyuwun lagu Mas Dalang satu lewong dua memanik ya lagu menika kula tujuaken dumateng pandemen ringgit purwo mugi-mugi pandemi COVID-19 niki enggal sirno amin matur sembah nuwun Mas Dalang ya soko Mas Andika Yoga Tanjung Sari Boyolangu Tulungagung saiki genten Mbak Enggar. Oh, Mbak Enggar. Nerusne. Karo Dik Batrisa pisan ora apa-apa. Ayo jumeneng bareng. Ya. Mangga jumeneng bareng. Luar biasa. Iki diwaca meneh. Semangat malam Mas Akbar gubuk asmoro bintamba gayeng matur suwun macanan nganju macanan lo ceret ayo jumeneng Ki Boyolali lan Kartosuro nyimak lho iki. Kanca-kanca pedalangan angkatanku semester 4. Wah, luar biasa. Ayo iki memanek apa lewung? Ayo. Milih salah siji. Memanek ya. Wis ngono wae aja tido-tido ya. Langsung buka celuk ya. Gak buka drum. Memanik kok. Iya, oh ya deh lah. Ayo. Monggo, Mbak Enggar, memanik. Minangkani pamundut. Yuk. Monggo seliramu nang dadi ani kalaku.
kabeh tresno enak ten miat langen ing kalang iwan aglar pancen muntah susu Denko. Iya. Selindro to. Tuntak dong. Nah. Yo. No. Aku pandemi kok saya subur malahan. Ya alhamdulillah. Dingoni tangga-tangga. Wis dingoni tangga-tangga. Nggih. Pak Eko Mugiono. Nggih. Wis tepung napa dereng jenengan? Nggih, sampun iki wau tang mriki wau. Pak Eko Mugiono. Niki paring panglipur Mbak Deni. Nggih, Mas. Mbak Denko, eta. Iki wau ana sing mundut gubuk asmara. Eta. Gubuk asmara. Heeh, karo gerajakan Banyuwangi. Heeh. Nah, iki ben saya guayang meneh tak duetke ya. Heeh. Nggih. Ayo ben dibawani Nanang. Ya. Iki wong cowok seliramu iki ya ta. Ya. Si Nanang dari gua hantu niku. Lho iki piye ta? Wah, iki. Ki ado-ado ki wong anjuk to iki. Wah. Hati-hati, gua nek kopi rasa sikil berang kok mas aku piye to Mbak Deni, ora yo bagus to hah? Oh bagus ya omong-omong mas wah wow. Masa gila nih wilujeng dalu mas Nanang, Nanang situ nanetra niki gih Nanang meremawon mas ya, sudah Nanang Nanang pedot. Ah, Nanang pedot niku leres. Sugeng dalu Mas Akbar. Lajeng dalu. Heeh. Niku wonten Mbak Deni, Mbak Deni. Nggih, Mbak Denko nganjuk dangu mboten panggih niku. Nggih ta, Mas. Are tak parani omahe tek ya ade ae. Lho, cedek lho, Mas. Aduh, wong aku. Cedek aku cedek matamu sira ketok. Lho aku. Eh, kose to. Lah wong aku mlaku ora aduh kok ndi to. Wis sapa ngon mlaku wong kene gondang kok mlaku lho. Sak karepku to sik numpak beca apa numpak opo. Menurutmu Mbak Denko selama pandemi supaya ketemui tambah piye nang? Anu, ini ki corok dak sudah to. Kaya rurung wae. Modelene ngono ning anggak ngono to. Dhisik anu bobote dhisik sik urung pandemi enak petang kental punjel iki sudah. Iso petang kental. Komentarmu terhadap Pak Eko Mugiono piye nek? Nggih, sembah nuwun Pak Eko Mugiono. Engkang bantu niki kanca-kanca seniman para dalang-dalang kabeh sedaya kejatah ngoten lho Mas Akbar. Sing wingine nika Mas Kangko kula nggih mengikuti komenan teng chat niku teng YouTube niku. Ya. Matur nuwun Pak Eko Mugiono engkang kagungan PT SDB Security. SDB. Kelawan garwane niki sak keluarga besar niki rawuh sedaya. Mbak Tatika. Bu Tatika. Ibu Tatika.
tiangnya ke Huayu. Nah, ngono mi ta. Nek karo wong ayu matane ketok jelas ya. Iki pokoke roh paling pinter siji karo wong ayu, loro karo duit. Wow. Ngono kok ya digenahne. Ya kula sing gumun malih nggih niku wau Mas Akbar. Pripun Mas Nanang? Abah Kirun niku wau umure kan udah karo nggih 60-an ke atas nggih mboten kler. Eh tasik bagus niku tiange nggih. Iya bagus kono karo kowe kok. Ya kan biyen to Den. Usah mbok omongke lho ora pokro. Wis karep menang wis. Wis ngerti nek ra pokro kok bangga. Ya gubuk asmara bawana ana di sini. Mas Akbar. Sadurunge ngapunten niki swantene rada elek niki. Ora apa-apa. Wong elek ora masalah kok. Iya. Nggih. Limone Mas. Biyuk. Kok kok urung kaget. Nyingkar nyinggur. Waduh, waduh piye to? Nyolong ketek. Lho nyolong ketek kok nyolong ketek piye to iki? Wah, ora obros iki. Suarane kok ya apik. Mboten niki suara pelajaran nggih ngaten iki ya Pak. Suara gak suara bajingan to. Asem iki. Ayo melaku nyanggur ya. Nyapa? Gelut. Iya. Kayak yo betul ya. Ayo. Wiwitane nyingkar nyinggur. Ningsam yen ke mutan lelampahan kangka uri. Tresno tus nadyan ingku buk asmoro. Hebat luar biasa. Ki sak durunge ditibakne gubuk asmoro. Nggih. Ki lebih dhisik Mas Nanang narine ditesik. Waduh edan. Suarane apik ya dal narine ditesik. Jogetane Depong. Depong. Wah. Jogete mestine ya apik ya. Apik, apik dalan. Ayo, 1 2 3. Yo. Oh wes ndek no. Kayak apa Mbak Deni? Kayak bebek anyang-anyangan. Allah mesti kaya. Ayo tibake gebok asmara. Heeh. Monggo. Monggo Mbak Deni. Mbak Deni. Ya. Asmoro iyan kae tak gandung tresno tanpa bantal tanpa kloso pot apote ketaman asmoro. Cerita hawanya
tansah sajroning ati katan luntur saya merati aku koe dadi garwa yo mergo neng kubu kasworo asap rata hey! Mas Haryanto Tomang sugeng bidangetaken ya Mas Narwan dan kawan-kawan kadang-kadang DKC Mas eh yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak beren ing jaga kabak tulisan bernotan tanda isi perawan kupu kaini berlati ini jen tumakan saiki kupu kain kebak cerita tengah wengi nganti gak terima hae monggo Mbak Deni yuk cedetan matur nuwun nggih lenggah miyen nah Mas Nanang tetap ning panggung ya nggih nggih Mas Nanang komentare apa terhadap Bapak Haji Eko Mugiono wah nek Pak Haji Eko Mugiono niku kula pun mboten saged komentar Mas sampean wis mireng suwi to oh nggih oh sinten kanca-kanca seniman sedaya saentene ampun mangertos bilih Bapak Eko Mugiono niku kalih tiang seniman nggih paring biantu senajan musim ngeten iki pandemi nanging tasih enten tiyang ingkang kados Pak Mugiono ngeten iki senajan liwat virtual tepuk tangan untuk Pak Eko Mugiono wah luar biasa sembah nuwun Pak Eko Mugiono bendino sasa bendino iki 10 hari iki wayangan terus Mas nggih nggih sampean apa ya monitor iki kula selalu mengikuti sing wingenane dalu nika Mas Dalang sinten Mas Greng nika nggih mengikuti terus ngene Pak Kangko kali Mas Yoyok nonton nganti rampung nonton nganti rampung sampean nganti rampung kula ngantos keturun kok kula ningali abai kira niku ngantos keturun kula dadi turu karo ora arane bedane nggih niku ngoten iki pisan kas Mas Anang nggih iki saka Mbak Rosa Larang nggih Ibu Rosa Larang saka Hong Kong nah wah nggih iki uga ngaturake iki petis manis iki pengen ngersake petis manis nggih dilayani jadi bura-burane ya kecekel ning ya aja nganti alusane ya aja nganti kongsi ya wis monggo sing wis samapta ing gati sawego ing diri ya mergo wayangan virtual ki ora iso suwengi Mas Nanang mergo harus mematuhi prokes protokol kesehatan ya,
sampeyan ning ndi ning ndi kudu jaga jarak. Oh nggih. Nek ning dalan ning ndi ning keramaian yo kudu nganggo masker. Nggih, niku selalu otomatis Mas Akbar. Cuci tangan. Cuci tangan pasti. Kula wingi siang nggih ngoten ngamen teng lampu merah niku nggih. Masker mboten ate ketinggalan. Oh iya. Nggih. Luar biasa. Wis bonang ah. Nggih saestu. Nggih. Yo. Petis manis mangga ya. Yuk. Sinten nih Kang Nembang? Wis monggo wae, sapa sing samapta ing gati. Nggih. Monggo. Salah setunggal waranggono. Nggih. Nggih. Yuk. Mangga. Petis manis pupus tebu saumpama. Aja ngucap ora teges tanpa guna. Piye wadine petis manis sarta langking saumpama. To amung samudra damar mancung nyupan rasa kang sama sing hati hati pangsapan teni dadi kanthi nyata bebrayan sejati. Mas Nanang, nggih. Iki Pak Eko Mugiono iki tembang favorit iki ngujiwat. Ngujiwat pelok barang. Nah, betul. Ibarate iki wayang virtual 10 dino iki mesti ngujiwat iki kaya-kaya lagu sing wah, jakoke wajib. Wah. Nah, senengane malah karemenane malah sing halus-halus ngene. Nggih, leres. Aku jaluk dibawani Mas Heru ya, Mas. Wah, niki penggerong ganteng, penggerong muda niki. Wah. Oh, ganteng. Oh, nggih. Oh. Lain daripada yang lain nek Mas Heru niki nyacat walat teni. Bayo. Nggih. Suarane nggih kecekel, rupa ganteng, wah, masuk tok niki sini. Eh, yo yo lek kelem. Mboten kok ngelem niki asli. Asli ya, Mas. Nggih. Ayo, niki kunjuk Bapak Eko Mugiono. Mugi-mugi sakit dados lelipur lan dados jampining sayah, Pak. Monggo Mas Heru, dibawani riyen. Duh Mas Mus tikaning wang kang ujiwa mawera sapeng ati
sakat neng so kang kata man as moro buka kirim salam nang iki soko Mas Eko Prasetyo lan Mas Purwanto soko Klaten. Klaten Jawa Tengah. Pancairama kuwi lho Nang. Nggih, leres. Heeh. Yuk lanjut. Esamirat. Nyirnake lungkrah lan lesu. Ngilang kira sokang samar tresnaku sundul wi ya iki sing rawuh ana lokasi yo keh nang. Nggih lumayan iki sing wonten lokasi. Iki adiku saka Kediri ya Lintang Kairo iki ya. Oh nggih. Genduk Lintang Kairo. Sekeluarga rawuh. Wah luar biasa. Hebat. Mas Narwan. Mas Narwan Nganjuk dan kawan-kawan. Wah wis hebat. Jan tumplek blek. Nggih. Demong. Ayo dibacutke langgame ngujiwat. Heeh. Monggo ayo sapa? Pak Deni ya kena ya. Pamrutan saka Pak Haji Komugiono. Monggo. Oh,
songo. Slendro songo, nggih. Mas Nanang, nggih. Aku tak nutuke lakon dhisik ya. Nggih, nderekaken tawon wonten topipun lakon wonten tutukipun okay. Mas Akbar. Nah, nggih. Makasih, makasih, makasih. Ketemu liyo dina.